Warga Jabung. Jabung, nggih. Sapane dulu mbok menawa nek kene ana penggemarmu followermu, cah ayo. Masa? Iya, akeh nang mburi kae mau. Ya ampun. Apa nilasin kae to, ngono mantanku. Mending ngono nek sing mantan bareng. Layar tancap kae to. Oke, ini diucapkan dulu selamat malam buat warga Jabung. Ya ampun. Bendelok. Semuanya luar biasa. Luar biasa. Area parkir ada beberapa tempat itu penuh semuanya. Yes. Samping panggung ya penuh. Luar biasa. Pedagangnya ya penuh. Pedagangnya penuh. Mubeng. Mulai ada yang sebelah selatan ada pentol. Ada sempol. Kita bersama Abang Tiko di sini. Muga-muga dodolan laris kabeh. Amin. Ya. Jam 10 munggah, lek pengen laris dagangane didiskon 70%, 50%. Sampe termasuk dijamin sesuk ora kulane, ya. Ya iso ngene iki sapa-sapa ngerti mau sedekah ya toh. Sedekah, betul. Rezekine berkah. Alhamdulillah nggih. Wah. Iki badhe ngaturaken tetembangan menapa wong ayu? Tetembangan tadi sudah terkonsep. Sudah, spesial kagem kanca-kanca panitia. Bapak Gus Lurah. Bapak Sekretaris Kelurahan Pak Caris, sedaya aparatur desa. Nggih, betul. Sedaya mawon masyarakatipun muga-muga adem, ayem, tentrem, guyub rukun. Amin ya rabbal alamin. Arep dhewe ndelok bontrot. Bontrot kan? Masya Allah, wong lek geni kaya ngono kuwi. Bontrot, mesti katelu mobile 5. Betane ngono kuwi lek delok temen-temen lho iki. Anake lek njaluk apa-apa dijiwit. Ning omah enek ngene lho. Enek mie lah. Ning omah ngecom dhewe ngono. Iki lho wis bobo. Dulur wedak lho. Ya wong ayo dibacotke diaturke. Langsung panglipur datang sedaya warga masyarakat Jabung lan sekitaripun. Sumangga. Lihat Video Wijaya LKI Production. Widya Wijaya. Mekar lan sami puspita ing taman sari mangklung
sehari dikai kalem-kalem. Betul sekali. Bar setengah ambiaran terus dikai kalem-kalem. Juga itu ya rada kalem ini gitu. Ini rada kalem. Rada sempet piye jale? Iya sepite Caca di banterke 200 piro ngono. 200 piro. Ini. Wis sesuk. Sesuk. DJ ne kuwi. Iya. Sampeyan yo rene nek. Rene aku dadi dancer ning arep. Ning kene iki. Heeh, Insyaallah Bapak Ibu benjing insyaallah niki para vokalisnya benjing teng mriki. Terus dancer, nggih. Iya, betul. Selain wonten DJ sing asli, ning kene kanca-kanca monggo. Dadi dancer. Mangke lek damel pengen dados pengen damel jamaah monggo nggih dalu ya. Damel eret-eretan. Oke. Nila matur sembah nuwun sanget Wong Ayu. Alhamdulillahirabbil alamin.